Ayo, ini kita panggil salah satu teman saya. Teman saya mulai dari saya kecil sampai SMA. Ada Sela. Oh, lah sampean wis tua lho, Pak. Masa ya kanca SD nganti saiki. Ayo Sela, rene. Ngancani nyanyi. Ora iso lagu kuwi. Iki piye aku mbok jarene iki piye jawabmu ki? Tak kon baturi aku nyanyi, menera dhewe. Engko dhewe sak lagu ning kene. Terus mari ngono ning gone ngantene salin. Terus mulai? Lek urung disangone aja mulai. Ya ngono. Jare sangu, Bu. Ayo kita kasih lagu lagi. Nanti ke situ. Lagune Apa? Mbak Manten mungkin ada permintaan apa? Sinarengan nanti terakhir. Nanti pas waktu wedding kiss itu loh ya. Magadir jarene. Oke, apa Mbak Manten? Apa ngene? Oh, Oh APT, APT. Mbak Manten sama Mas Manten mau ke sini apa nih kan yang ke sana? Oh nanti aja ya. ke sini. Mau ada permintaan Tresnani, Apa? Tresnani biar Tresnani. Aku yo mikir oh, jembut iki nih. Kita kasih. Lihat nih. Sigar. Mah aku gak sepele ya. 10 gak bek pisan ya. Ada Niken Salindri, Ada Sela, siapa Sela? Selamor. Sela Andrena. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga nyawang esuk wis dikon lali kalih sikaran ati
kowe Belan tahu. Bu merongos biasa. Merongos kowe. Merongos. Ini dok. Iya. Oh jo layak. Terima Ya, kasih terima ya. kasih banyak ya. Ya, terima kasih sayangku. Ini teman saya waktu SD sampai SMP juga satu kelas terus SMA wis beda sekolah.